itu sudah baik itu, itu orang coro mau ngaksroni. Tidak boleh. Tidak boleh, jangan. Tidak boleh. Kita harus menyimpang menulayani tindak tanduk orang Yahudi Nasrani ahli kitab. Jangan. Terus niku nggih. Masalah pokok niku napa? Masalah pokok ulama-ulama kita niki. Kata sangat tesih merajalela menghias diri untuk mendapatkan kehormatan dari masyarakat umum. Dia ambil pusing nopo dhewek niki nganggep awake guria apa ndak. Ini ambil pusing. Padahal niki setunggalipun lampah maksiat batin. Maksiat batin iya menika riya. Riya niku asyirkul khofi. Sirik sing sama adalah riya. Menonjolkan diri untuk mendapat kehormatan atau dipuji-puji inam menikun ya tenggene bidang pengamalan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ini kau man awasi waco diwi yata zayyanuna wayat ma'una fihim wayat tamallakuna baina adim piye pisane wong sukeh iki demen karo aku iki piye wadan ya sing dadi kiai nggih ampun lara atine nggih nggih kula buka terus terang bengi sampean saged ngawasi kula ngeten nggih sampean saged ngawasi kula yen kula kleru tegur. Ambutnya peduli, cek kiai matin, cek kiai sakduno, cek kiai mustawa, sinten kiai mabon. Yang salah, supados dipun tegur. Tapi yang negur, yang sasya ane kiai matin malu, gih dewean tengkama. Din, wih salah. Dan ampun di hadapan umum, sama sebut, matin uang kurang ajar. Oh lala, nih ngerti. Pala'ana. Yatumuna minallahi ta'ala as-satro. Mungkote wong awam masyarakat umum itu yatumuna iku padha nupri pun sopo ana. Napa aman iki? Iki orang-orang yang terhormat. Minallahi sing Allah ta'ala asro ing ditutupi ayat suruh nyuwun ing yen to nutupi kono sopo Allah ana ing ngatasé ana. Fiya ing dalam maksiat aifi hali kaunihim amilina aliha tegesi ilan tingkah anani kuwi ama amilina iu putu ngelakoni laha ing maksiat wamustahfina lan putu ngumpetake fiya ing maksiat amukhibina lan putu demen bunuh sopa ana laha ing maksiat. Kalau di mana nih huruf saya ikutin, gua huruf Zaidah bisa ngerti, huruf Zaidah ngerti, kalau di mana nih? Wa inna ma talabu dzalik, pemestine podo numbre kuno sama ana, dzalika ing mengkuno satri, jaluk ditutupi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Khasyata sukutihim prono wedi gugure awake kuwi ama sukuti martabatihim prono wedi gugure kedudukane kuwi ama indal khalqi indal sandinge masyarakat ila tamau patkane podo weruh podo ningali kono sapa khalqi anak kalihim ingatasi tingkai amma yukui al-mukarram al-mukarram bau kapan mengkono mudah beroh paya putuhum mengkobot hum ingri amma opoma barang kang ono yu amma iku yatawakouna amma niki al-mukarram al-mukarram niku yatawakouna iku putu ngarep arep yu amma yatawakouna minhum sangking kui khalki yakni sangking masyarakat min khusul manafi'i dan kasiri bila-bila manfaat korongan sedekah
pirangan opo kuno gula kopi atau sembarang dingin gadam ilman bor lan nora biro-biro kemelaratan. Awasi nggih niki dadi kuatos menawi tindak elek niku diketahui oleh masyarakat. Ngen kuatos. Wa una utai wong sing kaya mengkono wong iya hakuna iku alladina wong-wong yak tamiduda kang podo tetanggenan iya ladina tegese apa ngendelake ala rairillahi ngatarisiani Allah Ta'ala wahum ahlu syirk utai ya ula wong sing kaya mengkono iku ahlu syirki wong sing ahli syirik al-khobi kang samar alladhi yukriju sohidahu an haqa'il iman kang bisa ngetokake lali sohidahu ing wong kang duweni lali an haqa'il iman sing piro-piro hakikating iman yukriju sohidahu an demiki coro penjenengane kehikam tunggal pendapat sing keras. Menawa sini. Wong-wong sing terhormat. Al-mukarram al-mukarram. Sing kiambakipun riyo. Duduk-dudono kedudukane. Duduk-dudono amale. Ngundangake keindahan yang awake ngundangake kepintaran yang awake ini namanya ahlu syirkil khafi. Kapan mau disebut ahlu syirkil khafi berarti wonge jenenge wong musyrik. Wong musyrik ya, musyrik itu artinya wong sing syirik, wong sing menyekutukan liyane Allah disekutokake marang Allah. Iki jenenge syirik. Syirik niku wonten kalih, wonten syirik jali, wonten syirik khafi. Syirik jali syirik sing terang-terangan. Suwamane wong sing nyembah berhala, wong sing nyembah srengenge, wong sing mendhelake geni, nyembah geni. Niki musyrik, musyrik. Artine musyrik wong sing syirik.